Duduk kono nak, dinteni. Dinteni kono. Ayo. Duduk kono wae apa? Kono kok kono wae. Kok ombong bapak. Bapak ya Pak Ron kok. Ini Mbak berapa yuk? Mbak lempak sing ngono-ngono aku. Sing kapal itu kapal ngono ke ijin ngono kok lho, Pak. Aku tahu sing Mbak tuh. Naik kuda 15.000.